Kafe Oke bersama Somplor Budaya. Mas Wagiran Pratama nyebut sampai pangestu dulur lanang. Dulur-dulur doramu kape oke pak sutresno katon asri suasono dusun Klaten Karangsono kape oke katon asri dadi pangli puring ati ati susah iso mari kape oke terus lestari karaoke wis sumadyo lagune maneka warna pelayane ayu-ayu ramah tamah mesem guyu kape oke katon asri dadi panglipuring ati ati susah bisa mari kape oke terus lestari mas ya mas sutresno iya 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 kape oke susun Klaten Karangsono iya iya yang niki kagungan kerso hiburane langen tayo piyomal sutresno kape yomal. Thank you.
budaya dukung sound system Sagita video syuting masuk Tresno Kontring. Caritane wong seneng munggal sebali wiwitane lungo jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong dek aku tresno kowe caritane wong seneng munggal sebali wiwitane lungo jejer saben dinane saya suwe saben jejer ke tangane banjur ngomong dek aku tresno kowe kembangkan nongo atiku digawe gelo kembangi melati agawe larane ngati kembang kecubung atiku tansah bang mawar tresnamu wis kadung bubar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggene para wanita kembange rawe iku paribasane tibang rame becek tak tinggal lagi sone penak dulur para rawuh kula aturi pinarak ingkang sekencok ketemu seliramu gawe kangen atiku tak suwon rintan landalo mampu ceku manggi ora hayo lapiek nak-nahi yakini tak antuk-antuk kabare ora esok ora sore mung kelingan sak cola bawani najan mung krungu swarane apa maneh yen ora esme romatu kalah manis sing manis among esmu papa nang ati wong manis antuk nugrahan ning Gusti najan mung jroning impanku beso nyandeng lirahmu satu
neng omah wis ora krasan. Keluyuran nang golek sing tak sayang. Mubeng mubeng mitirang yon ku golek ora krasa esok awan nganti bengi. Iman iman yen nganti liyo kang nyayang. Kencangan tarine saka katuan sarwi ngocek cewek ngalih pecokan. Ila kae tak suwun bojo ngece podang kuning agawe atiku kome. Leret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen lakon nyanding selirane ora mung kalati kekiwang liyan. Yen si ipot kangen tutut ati kepranan ora mendok atiku tan soyon dodra kasranani son pika polot sebedo. Aku kelingan lupa kae biasa leret neng cagak lebak tulisan warna abang tanda isepran jenenge gubuk asmoro iyan tae. Oh andong kresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmoro gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk Katrina catatan tak jroning ati datang betul saya merati aku kowe kati karwo marko leren engku buk asmoro matur suwun Pak Dir. Sarip tambah also. Nah, selingan, selingan. Engko lek tamune akeh ra bagian we. Wah, selingan, selingan, selingan. Kale. Melayu wo. Maling, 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 maling. Wongetan kali Riko calok kelangan. Selamat, yen Riko calok kelangan iki lho cekelen Sarip tambah Sarip. Rip, kon wis tak lara bola-bali. Kon kena tumindak brandal ngeculan maling lan sak panunggalane. Nanging ojo nganti mlangkah ana etan kali. Etan kali kawasane Paidi. Paidi kon gak perlu nyampur itu minta ku padha-padha jagoane. Dasar kedibale kusir dokar kon. Bangsat kedip. Heyo. Nyambut gawe, Bro. Dibayar larang awake dhewe iki. Ayo. Larang ayo. Ayo maju legane atiku. Rip. Hey. Tuan anan dah. Sing penting bayaran. Bayaran 150. Pih, rep. Oleh cor-coran. Gak ono ceritane. Yen rembulan kuwi loro, rembulan kuwi siji. Gak ono ceritane pendekar loro, pendekar siji. Paidi apa Sarip kang temekan ing pati. Yen ngono karep wetan kali, barek kulon kali.
jagoane ndak rangkep sarip teko tambak oso. Wani karo paiti. Apamu sing tak wedeni? Apa sing tak gowo? Botol aku wae. Itu-itunya jagang, paiti ini gawane jagang. Jagang ya kayu, botol aku. Ayo, kemlawe jagangnya paiti nyamplok sirah murah pecah lah sembahwe. Malik mek dibagi 150. Oh iya. Eh mati iki tamane mati engko mboke teko. Sarip iki sedina mati ping 7 lek dilangkai mboke urip neh. Ngono. Wes kasektene sarip ngono kuwi. Hei, Rip, tampan ngono jagang kuwi iki. Wah! Mboke, sik. Ha kae. Yo, mboke sing wayang mendi? Cucu-cucu iki. Buah sarip, boleh anak sarip. Kowe geni kok sampai mati kaya ngene le. Kowe mesti bakal urip nek tak langkai ndasmu. Meneng ya aja kok syuting lo ya. Gembok ana, Mbak. Siji. Heh, kurang mati. Pas ndase neh. Iya, gen urip neh. Loro. Di wae iki, Mas. Lah. Iki engko karek ping pisanan iso urip tenan apa ora? Gumuh ki ngopo? Sik ta. Aku jane lakon ludruk sarip. Demen, demen. Yo, mati dilangkai urip. Urip neh. Mati dilangkai urip. Ping telu dilangkai aras-arasen urip. Lho, nyapa? Roh TV lang sinyale. Piye-piye rupane? Masa TV-ne hitam putih. Yo selingan lagune di sana sarip tambah oso. No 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 ne no ne ne. Tipine muji, rupane hitam putih. Nuwun nggih, ingkang ben rawuh ngaturaken midhujeng rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, mugi rawuh panjenengan tansah dahat supaya manah. Kula pinangka wakilipun Bapak Sutrisno. Monggo dipun dahar kedaharan ingkang sampun sumadiyo. Ilu sing siang Mas Wagiran. Iki cerita tinggalan di zaman kuno. Nalikane wong Jawa dijajah Londo, ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambak Oso. Lurah Gedangan kok dadi Londo Blangkonan, antek Londo tindake sawenang-wenang. Nagih pajek mboke Sarip digepuki, Sarip gak trimo Lurah Gedangan dipateni. Etan-etan kali jagoane paiti, kusir dukar buruwe Abah Haji. Kulon-kulon kali Sarip jagoan sekti, musuh bebuyutan paiti disuduk nasi. Yen Sarip gaweane pancen maling, ning asile diwenehke pakir miskin. Aja ditiru iki sandiwara kuno, critane ludruk
yo sarep tambah oso.